kayak babatur ya Mama Lara. Ah sirama, ulah kata nuduh-nuduh sing beli. Anggonok age serengkan garong singgo wilayah. Mamaku, mamaku, mamaku Haji Duratan singgo Purwajaya. Kanggo Ajeng Robi bos material saking Pagagan Kidul. Bos Mega Jaya singgo Tambun Bekasi. Calon tuan rumah Mama Mary saking Jambar. Menekiyot. Aduh saking kula ngerebut cinta wong seje, tapi senyatane ora bisa kenale. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda pira. Mangga mangga Bapak Melar. Bos es gandrung kapiluyu ayae Rara. Mungkin wis lancung kula demen lakine batu. Mama Lara. Senajan buktine aya Rara bati dirasa hancur. Bapak Lara. Bisikan cinta sing nempel ning dada, sing gawe kula ora berdaya. Ayah Lara. Anak putune Bapak Nurkila, anak putune Bapak Nurkila, anak putune Bapak Nurkila, anak putune Bapak Nurkila, anak Ayai Akbar, Ayai Altar, Ayai Altar, Ayai Aktar, Ayai Aktar saya, Ayai Aktar, Ayai Aktar, Ayai Aktar, Ayai Aktar, nganggo Ayai Aktar. Apa cet, apa cet, apa cet, apa cet. Kakak, kula pengen kesanding. Ayai larang sing paling sayang. Singga kompe, kula rasane prihatin. Ayah Lara. Wong loro bos jambung letak sayang, bos jambung letak. Mamae namanya Ia. Aku sapa, ah. Bos kulai mamae Ia. Mamae Ia. Ayah Lara. Mamae Komplit Ia. Selawe. Mamae Ia. Ayah Lara. Lamun Ayah Lara. cinta bisa diukur. Ayah Lara. Emang mamae pipin sayang. Ayah Lara. Tangkulan sifatnya wong wadon bunda neni, Dia komplit Selawe. gampang nangis lan gampang ketua. Ayah Lara. Amaje kembel sing sayang. Ayah Lara. Mungkin wis terlanjur bos campur letak lakine batu. Senajan bukti Ayah Lara. hati terasa hancur. Ayah Lara. Bisikan cinta Ayah Lara. sing nempel ning dada, Oba. sing gawe kula Mama ora Mama berdaya. Al. Mama Al. Anggo Mama Ayai Al. laras sing duwe komben selawe. Mama Ayai Al. laras, ayai laras sing duwe komben selawe. Bo, Aku Kunci sapa, ganteng. Pak Kunci Ayai ganteng. Jeromi, Pak Kunci ayai ganteng. Jeromi, ayai Jeromi, ayai Kunci Jeromi. ganteng. Ayai laras Kunci sing duwe ganteng. komben selawe. Kunci ganteng. Mas Kunci Raden Budi ganteng. Prasetya, Asik. Kunci sedulur ganteng. Yuda Putra. Ayai laras sing duwe komben Kunci selawe. ganteng. Ayai laras sing duwe komben selawe. Ai kakak kula pengen kesanding. Aku siapa maning ah? Amanda Mama Al. kembel Taiwan. Mama Al. Bangkula campur letak prihatin.
jana bukti nih siapa kan nok mamai titin terasa Kagak mamai siapa, Bu? titin bisikan cinta